Kan pripun, Mbak? Wah, iki arep biji piye ya Mbak, dhewe ya suarane adoh banget nek karo sinden Madangkara jelas. Semua dari yang junior sampai senior kualitasnya wis ceto. Ora mungkiri saka kuping ra iso ngapusi. Iya. Bener ora? Ning Kok paling iya? ora ngono anu apa jenenge iki ben iso keterima bisa viral seperti jenengan berdua ngoten niku lho. Niku Piye? tergantung dalangnya. Nah, itu tergantung guru. Nah, Iya. pendidiknya. Aku terus kok serang Loh, bener. Bener, nek panjenengan ngasih apa jenenge kasih waktu dan ruang untuk maju salah satu apa maju siji-siji. Oh iki waktune Umi maju dieksplor ngoten lho. Expose. Hah? Apa explore bener? Explore. Oh, iya. Bener ya, eksplorasi. Jadi metu karakternya, oh Umi karakternya ngene. Oh, iya. Oh Mbak, sapa jenengmu? Winong. Mbak Virgita. Winong. Seperti ini. Oh iya. Dan Loh, diunggulkan. Lek ora nek bintang tamune ngene saiki mesti tak unggulne kabeh siji-siji. Wis Ya. terkenal to Umi niku Ratu Pedang Kuning gitu, Pak. Berkarakter to. Wis ngerti Nek kabeh. maksudnya nek bab suara oke semuanya. Bab omong-omongan rodalangnya lho, sing ngeyel rak rungono to iki. Penting lho ngayal. Ben dadi bocah sing apik-apik ora mbale lo kaya kowe-kowe kok. Lah sing marai dadi lan apike nek wani karo dalange tak andani. Kuwi lho sinden rungokno. Sapa sing wani karo aku? Ayo. Ra ono mesti. Tergantung gurune gelem diwaneni apa ora. Iya. Jenenge malu bertanya sesat di jalan. Boleh aja tanya apa eksplorasi arep jarak ngono kuwi nek dulu Pak Seno sakarepmu gitu nek zaman semono, tapi sekarang ya setiap panggung punya ciri khas masing-masing, tidak perlu disamakan satu sama lain, tapi iki wis dadi pinunjul dhewe-dhewe mergo swantene nggih pun sae-sae sanget. Ora ning paling ora kok ya Mbak Tatin iki ya pancen ya elok Mbak Tatin iki pancen anggere ning YouTube ngene punya ciri khas lek padu karo Pak Seno ya masalah tentang saweran karo dhuwit nangka blonyo, dream. Apa kuwi kaya gentong saka kasong dan lain sebagainya kan metu Kok luwih kabeh. komplit Pak Cahyo ya oleh ngerti, aku ora ngerti sing dream. Oh, dream iki ra ono ngawur iki. Tak tambahi dhewe ya pancen kuwi. Pak, itu kan anu Mas. Apa jenenge kok? Pak. Ah iya Mas bener kuwi lho Mas kuwi lho. Ayo ngono. Wis mulai to keseng-keseng kowe wis mulai kenal. Ketoke mlerok rene terus dadi aku rada kecantol to dadi sithik. Lah aku lek omong gen penak kan kudu ngerti ekspresine, mulu aku ya Iya. nyawang sampean ngono kuwi. Heeh. Aku sama Pak Seno iki kan aku mempunyai kekurangan bab suara ya. Akeh kekurangan. Lah ya Yo akeh. Mulane aku piye carane ben suaraku ora menonjol, yang lain menonjol ngono lho. Piye piye piye. Ben ora menonjol ben ketok menonjol dhewe ngono ta awakmu. Maksudnya iki nek ana kekurangane ben piye carane kekurangane mau tertutupi dengan kemenonjolanku ngono lho. Lah pancen ya sinden marga laras anggere dikon lurus ngono sing menonjol dhewe awakmu pancen ora. Ora ya Ci ana ayu ya. Kancane dipakakne ora melu barang dipakakne ora. Salah kok senengane kok aku terus lho. Ora lek karo Mbak Elisa nih duwe khas dhewe. Ning intine ngeten. Cara wong bal-balan lak duwe strategi dhewe-dhewe gitu. Nggih. Yen kula kon kaya Pak Seno niku walah malah sosoke malah napa wong ngrungokne niku malah risih sedih. Pancen hariane niku yen Pak Seno karo sinden mbok menawa pancen ya kulino guyon ngono ya, Mbak. Nggih. Lah iki sinden-sindene anggar petuk karo aku mbrangkang dek iki. Mundur-mundur. Mbrangkang laku dodok 2 kilo ora. Berarti malah kebalikan ya. Pak Seno itu kalau sudah anu Jawa ngenten iki kita hormat. Tapi nek wis apa copot-copot ngene malah Kaosan ayo. oblong. Wareng apa Gojek ayo tuh seperti itu. Iya. Kula apik berarti. Wis bar iki aku tak melu bis karo sinden-sinden tak guyon. Lah kuwi Aja milih. terus Dadi Pak Seno pun Bir kita langsung tak takoki bir bedane manuk karo kucing apa? Bahane nggih teng bes niku Mulai apa ngeres jenengan? area Pasubon aku tuh kari terus ayo. Nah, niku nggih. ya itu salah satu pendekatan nggak apa-apa. Iya. Oh Pak Seno pun kalau mayang di luar kota kalau dikasih kamar sendiri nggak mau. Dia maunya sama Wiyogo, pokoknya turu nanggon karpet ya Pak Seno turu karpet gitu. Oh iya. Lah aku iki wonge gampang masuk angin lah aku iki. Dadi lek nang karpet nang apa nang bis AC-ne kurang dingin ngono aku wis alergi. Aku wong iki dhewe-dhewe aja dipadak-padake. Kan jare kon cerita, lah iki cerita. Ceritamu iki nyampluki aku ngono kuwi ora. Ya, Kanca-kanca malah Pak Seno nang bis biyen bareng karo kanca-kanca langsung, "Oh iya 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 kuwi iya kuwi langsung ngono kuwi."
Bar iki aku kon bareng bis piye njajal ora. Ayo mbok dijajal. Aduh aja lho kanca-kanca aja nganti bareng madho ngono. Ora asal nek Jakarta bis gede kaya Pak Sena aku ya bareng kanca-kanca. Dadi ceritane ya nun sewu ra melu to, maaf lho ya, ora. Wah, Tanggal selawe iki lho, aku iki lak ning kene to, ning Wonoasri kene karo kanca-kanca bar wayangan langsung naik bis besar itu cus ke Jakarta. Maaf ya, saya nggak ikut karena saya sudah terlebih dahulu menampa jadwal. Jadi malah justru aku yang lebih isi duluan daripada kamu. Iya, menampa jadwal, nampar kowe kuwi ya nampar-nampar ora. Nampa jadwal maksudnya. Oh iya, ngerti ya pancen jane sing nanggapi penggemar Mbak Tatin ngerti aku ora ngono kuwi. Ya saiki nembang cah loro malah yele-yele. Nganu wae cerita terus wae aku seneng. Rumangsamu wong jagongan ning hik napa piye rumangsamu kon jagongan. Ya ora apa-apa ngene iki malah asik kok ya, Sa. Dadi aku ya ora ndadak nembang, ngerti-ngerti. Ngerti-ngerti rampung, ngerti-ngerti setengah papat kan ya penak ya. Alah, ora kaya ngono kuwi, ngene jenenge sak geleme dhewe enggak boleh. Ya diselani nek lagune. Oh nggih, diselani. Selane. Oh, diselani. Ayo. Diseseli lagu. Seseli lagu. Ayo. Omongane anu Tatin iki menjurus terus asine. Nuakal cah kuwi asine. Oh, tergantung pemikiran dan penampakan ya, Mbak. Wih, Oh, wih. kandhane. Tak belani wis. Ayo. Aku seket-seket lho. Nyaren kowe bela aku biasane ora tau bela. Lah amplopmu mbok lebokke tasku mau. Oh iya. Engko balekke padahal ke kurti tip kok. Ya, nembang cah loro karyane Mbah Sukron. Apa? Napa? Sambung Wanci Dalu. Oh, Itu bisa melejit, bisa kondang salah satunya mergo dilantunkan di Margo Laras. Gareng jenengan iki bintang-bintange Margo Laras, Mbak Elisa ya bintange, Mbak Tatin ya bintang tujune, dadi ya kudu diaturke bebarengan. Sapa sing mumet ndang ngombe aku ya? Aja glagepen dan. Warek. Wah, Adake obat. Ya bawane monggo sing ala Mbah Sukron saged, ala jenengan nggih saged. Ya, monggo. Sing cekak-cekak wae sa. Iki wis jam 2:30, ayo kek wayahe bali. santai, Pak Cahyo ki Sinden penak. aja hitungan kaya ngono kuwi enggak boleh seperti Lah itu. piye ra entuk ngitung? Enggak entuk no ngitung. Ya wis sa sing dawa sa, apa sa? Nek iso ping pindho bawane dadi engko ben luwih dawa ya. Kuwi nglulu kuwi jenenge tak keprok kowe ora. Piye, Padake ono aku dua dalang versi, cilik kok. ngono apa piye? Piye to kok aku apa-apa salah lho. Salah kowe ngene salah ngono salah. Rewel. Ani sik, yo coba Mbak Lisa sik. Ki ana rong versi, aku versi 1, engko versi 2 kamu. Ben dawa toh. Kita mengusahakan supaya dawa kan. Aku keteke rada serak kowe wae sing bawa ya. Wah, bocah iki ora nggih. Emanipun? Oh iya, monggo, siap. Monggo Mbak Lisa Rien, ayo. Dirampunge Mbak Lisa mawon nggih. Kuwi sing ngatur ki aku nyapa genset melu omong ora senengane ora. Oh nek ra ono genset ya iki mati kabeh. Nek genset lek nek solare, ayo kok ndi ora. Ah solare sing endi jajal endi? Aja. Wanganya rucit Hop, oper Diajeng Tatin Lestari Handayani. Monggo wong ayu. Klamet. Saya aku ndelok nek iki. wis di nganu Pak Taslim lho wis baik hati umak-umi. Pak Taslim mah engko jam piro sidane malah ngono ya aku dadi ya. Ayo. Malah semayanan. Prandene maksa
rapi. Ono WA mlebu. Mas ana WA mlebu apa? Kok sik ra apa-apa kita engko. Lah ya ngono sinyale ora dipateni sik ora. Wah iki konangan kowe ya. Nonano. Ayo to sambung rasa. Nonano. Wis iki aku wis telu-telu kok. Ya wis kasirku to ngono sing ngedum aku kok ya ora. Porsinya sendiri-sendiri manut karo Dikene salah iki lho, sutradara. salah iki kan iki pas U iki lho. Ayo. Nanging wanci dalu. Nah, iki pas. Yo, Lisa. Wis aku terus wae apa-apa ya. Kowe ngopo tak kowe tak goprok wis senengamu ora juaraki terus karo dalang. Iki tak isir kok kuwi. Ayo. Sesuk dijak meleh nggih, Pak. Ayo sesuk padha praine kok. Ayo. Jagongan ayo. Ayo. Kita ngopi bareng. Ngolah pikir. Heeh, ngono kuwi. Yo, Lisa, ayo Cahayu. Alah nek karo Lisa lho. Lisa. Ya dhewe-dhewe kok tergantung. Nah. Ngono kuwi iki ya kadang garapane sok alusan, sok Heeh. Nek Bener kuwi. dan ana ingkang ngrupeta Neno. nyuntak tresna nadyan mung srana piranti Terakhir, yuk. Sa. gambarmu uga ngleklah Yo, Nduk, Tin. Wah, ngono. Wah, aku seneng ya. Macus ngono ninduk ya. Kita kaya nyeluk sinden Madangkara. Yo, Nduk, Tin. Ayo. Ayo. Sing gedhe Pak. Ngapur-ngapur Kang Mas papucanku. Sambung
kasih. Saged istirahat sekedap. Ayo, nggih. Saiki genti kaya ngendikane Mbak Lisa, Mbak Tatin nampilke iki Winong Nawangsih. Bocah Tulungagung multi talenta, dhek ya pinter nembang suarane ya apik, dasare ya ayu. Ayo. Konjaran ya bergas. Lek ninggal katresnan kekerepen ganti lagu upamane karyane Om Sun Gondrong coba kaya apa. Nggih. Apa jenenge nang? Manik coba kaya apa. Nang berdiri coba ketokno kiprahmu kaya apa. Ayo. Pancen lek Madangkara ki pancen perlu belajar dialog pancen. Kuwi kudu sinaune lek nggen swara karo nggen apa kuwi jogete. Wah, kecantikane lek Tatine musuh iki pedhot. Ayo tenan. Ayo. Coba kaya apa ketokno kadung tak pamene lho Nong. Ayo coba kaya apa. Ayo nggih. Pisanan dangdut, kedua jaranke. Oke. Monggo langsung kemawon. Manik. Yo coba kaya apa Cahayu ngateko. Mondok sayu nunggu kaya apa. Awas.
Elok. Ah, ponak aku neh, ponak aku. Apik di aku ponakan. Lek telat ngene, sapa rombongane sapa? Iya. Makasih. Yo terakhir iki trio antarane Mbak Tri Hastuti Tirnawati terus Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Oke. Ayo coba. Sik gerah. Oh, piye Tik ora dipeksa lho iki. Ora. Sik wani ora iki? Tasik, Pak. Wani tarung sih an. Iya, saya to. Nong rada mundur tak sawangi wajahe. Wah, pucet kaya ngono Dik awakmu. Masalah. Piye ora meksa lho, sik wani tenan, kuat. Masih. Oh iya, wes syukur lek ngono. Sapa ngerti engko kok nggih gerak karo Mbak Tatin, Mbak Lisa metu kringete dadi lan sehatmu Dik. Siap, amin. Iya, nggih ngono kuwi no. Kodame ilang Pak Yoyo niki. Kodame ilang. Iya. Nggih. Dalam lagunya coba kaya apa lewung ya Dik ya. Lewung ya Dik. Iya. Kuwi ya panyuwunan muga-muga atimu aja nganti lewung tekan dindi ngono kuwi ya. Coba kaya apa? Ya Mbak Lisa makancani karo Mbak Tatin. Ayo coba kaya apa. Nggih. Perlu dipapah enggak? Ayo. Piye gendong Ditandu. Oh, aja. Untung unja langsung turun langsung kerokan. Iya. Iya. Kuat. kuat ya. Dik, aman toh? Aman. Aku sapa iki? Kula ra mendem ya Pak Oh Yoyo. iya. Nggih. Waras. Pokoke waras bagas waras terus kabeh kanca-kanca Madangkara sehat kabeh ora ya. Wis tau tak jamin aku mbiyen iki nate jan lara tipes kae lho. Lah wayahe latihan JR Pak Antus Sesmono. Mayang karo Pak Antus ning Surabaya. Aku kula pamit Mbah mboten saged. Oh, budalo. Kowe mangkato lek kringeten ngangge jemper ngangge jaket bar kuwi metu kringete kowe sehat. Alhamdulillah iso sehat tenan. Ngono kuwi. Nggih, mangke insyaallah bar niki sehat nggih Pak Yoyo. Mergo campur wedi aku mbiyen. Ya ngono kuwi. Yo coba kaya apa diaturake. Lewung, ayo trio. Oke, berpacu siap tenan Dik, tahu apa ya? Siap. Monggo to dipun aturaken ora kelmun-kelmun to Dik, mboten nggih. Pripun? Mboten kelmun-kelmun to sirahe. Mboten, Oh, iya. siap Pak Yoyo. Yuk berpacu dalam melodi ya yuk. Oi.
Mbak Elisa Orcarus kalian Mbak Tatin kepareng regengaken gabung wonten ing Madangkara. Nggih menawi wonten tuna dungkap kula sak kanca nyuwun gungi samudra pangaksami. Semanten ugi kathah lepate anggen kula kalian Mbak Yugula ngaturaken panglipur nyuwun pangapunten ingkang kathah Pak Cahyo. Nggih, sami-sami. Lan mugi-mugi berkah katur Pak Darno dan keluarga sedaya mawon ingkang rawuh paring berkah. Mugi-mugi sanes wedal saged pinanggih malih. Wonten lepate nyuwun ngapunten nggih Mas Dalang. Sami-sami Mbak Tatin. Kondur ngantos ngayogja lancar mboten